Ibu. Para Mas Kemrembak Mbak Yu adik-adik kagem sami-sami anggersani. Para Sutusna budaya Jawi putra Piterbon. Gongge panuwun ingkang tanpa pepindhan kawula aturaken dhumateng panjenengan sami khususipun masyarakat wonten ing Boti Turi mriki. Boten katelepen kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene napa wonten ing edisi Siti Production Surya ingkang kaping sangkup wulanipun Agustus warsa kalih langkung. Panjenengan sami sampun kersa ningali kawula para putra putra Piterbon ingkang mijil saking Tunggurejo, Klino, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Di bawah naungan utawi dipun pimpin langsung dening panjenenganipun Bapak Edi Sumarno. Ayo bareng soko. Lan boten katolomen ugi kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kawula aturaken dhumateng panjenenganipun Bapak RT. Bapak RW wonten ing Boti Turi mriki, Bapak Kepala Dusun beserta perangkatnya semuanya nggih. Beserta perangkatipun sedaya kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan krana panjenengan sami kawula saputra saged rawuh wonten ing panggenan tinimbalan tepat waktu saged kalebetipun dhumateng panjenengan sami anggenipun mengku kanthi wonten ing dalu nika. Boten katalemen ugi kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kawula aturaken dhumateng panjenenganipun Bapak Babin Kantip saha panjenenganipun Bapak Babinsa wonten ing Laladan Tambak Rejo nggih. Tambak Rejo nggih. Nggih. Tambak Rejo mriki kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapak krana idipalillah panjenengan sami kawula sagutra tos matur wonten ing panggenan Bapak kali sing sami kula.
Iyung Iyung Dewi Sangro. Lagi opo bocah iya putra Widrama. Iya gara-gara gak gini-gini ketebak Sadang Sontok Sasono Kadipatan Pulau Joyo wujudnya nyalek serti Kembaran Kembaran ngaku minangka panjil maning sing raja sepuh bangun kang lagi ngopati garwane Dewi Sekartaji anake Dewi Sangga Langit. Sigro cumang kangkung itu mujuwatan Sasono pasnya makan aku ngareke bakalan jami wujudnya jalek sergi sangat darah kami goro-goro ayo kadenya kenukuling kumodo Jaleng sergi Kembaran wujudnya prajurit manusia Sunajan wujudnya prajurit manusia kang endah Sulistiani Warno minangka panjil maning pajak suara bangun minangka ditaning dewa kayangan Sri Indrabawana kang turunan Karsawada Nora kang kalamun ayu rupane pating balebyar busarane Jaleng sergi putra Widrama. Ayo dong was iyo la iyo
jan ra kaya bengi rumah saku iki. Ora kaya bengi iki semangat kabeh rumah saku. Mbuh, mergo apane aku ya ora paham aku. Aku dhewe ya ora paham, aku dhewe ya rumah saku aku ya semangat nggih. Nggih, ya kan budal sampai teko nggon rumah saku semangat dina ki Mang. Nggih. Krana mergo mahargya warga besar Bote mriki utawi warga Turi mriki alhamdulillah sing diundang ya semangat. Alhamdulillah wis datan ngujiwani wis. Dumateng para bapak sore ibu, boten kathah ingkang kawula matur prajurit turangga nenem cacahipun prajurit turangga saking Kadipaten Bantar Angin ingkang sakmenika sampun dados Kadipaten Ponorogo. Saking para prajurit turangga kautus ratu gustinipun inggih menika sinuwun Prabu Klono Simandana hanenggih Sang Prabu Klono Siswa Handana kang darbe laladan Kadipaten Ponorogo niki Bantarangin kautus ratu gustinipun tumuli tumuju wonten ing Kadipaten Kediri saperlu krana wong ayu Dewi Sekartaji ngeningake Giripati Mbaya saking para prajurit kautus ratu gustinipun tumuli tumuju wonten ing Kadiri klamar wong ayu inggih menika wong ayu Dewi Sekartaji anenggih Dewi Sangga Langit kang dumunung ana ing laladan Kadipaten Kadiri minangka putri saking sinuwun Prabu Lembu Amisena. Ing wasana wonten ing madyaning sasana wonten ing madyaning Wanalodaya kasaru praptaning Celeng Srenggi sakembaran walaupun cara bahasa saiki nggih walaupun nggih ta walaupun prajurit celeng-celeng ini ayu rupane nanging menika wujude Celeng Srenggi. Cara tak jipone til ngono ya wis ora berontak ayu kabeh kok. Dasare ya cek nyang bangku sekolah kabeh kok piye ngono kok melok-melok. Aduh ya Allah. Bombonging manah warga besar Bojonegoro wonten ing mriki. Nek saniki zamane berjuang nggih. Berjuang niku mboten perlu nggawa bedil lan mboten perlu gelut ning berjuang niku modele dhewe-dhewe kawula warga seni berjuang juga dalam hal seni mangga marilah kita mendukung bareng-bareng seni band Jayeng Bawono seni jin panggahenek wonten ing mriki kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dadi gara-gara ana madyaning Wanalodaya warga putra Kiderma Magita kita lumaksana baris iya siap siap
kondang gede dhuwur kang dumati ing tanah India sisih lor pucake papan salju gununge apa-apa Himalaya putra diterpo Ya seneng aku. Ica, yo yo, go, iki, yo. Sledang sutra kuning tanda mata sing tak menehke nali perpisahan kowe janji orang lalekake wis mesek taun aku tansah mikirake kowe ati gusumelah nang kono kowe piye kabari Serendang setrani sing tak kunci makasih enggal yen to aku lunga kowe ngungtan satati-ati iya Ica yo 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 saben dina mung ngalamun jroning sepi samu
bebarsane tanam bisa tinuku Cendokan prosetianku atur marang jiwa lan raga Oh Hai Lo Hei Sumbaring isi ungin jaring sering isi dan jar papan depan di bang kalau kau satria bagus iya ayo sing dono rajur kawan bali ojo to betul agak gede rotan ke kemungkinan jauh para bayi sobo lagi piye mas
Kicerbo. Laskar Gunung Pandan. Yen ora Kicerbo Ora krasa. iya iya Sinten sing nampa ing wewangi iki amung sira yakti esa mekan manis madu Duh, wong bagus tresno lir tirta kumantikan ana awit sira marang rasa endah Roma pirik mamu dadi anganku saben dalu samun kahanan samun kahanan ana ati aning pagelaran agung anak iki pasewakan jari Kusukan Woro Prabu Trunggo Kang sapi ayahe wajib sami-sami handet donga mugi kinarya pamungkasing atur kagiatan jakali sing sapi kali setuju bareng pengiran lumantar para pamirsa ingkang sami-sami hampir sani kawula nyuwun kali lagi macam-macam sapi mugi para putra tansah kali sing sapi kala iya putra Kicerbo
keri jaga mulandoro lemboro gai katungkul ngumbar gagasan sak teman rigowo mingkar mingku renyang koro akarono karane margi siwi